Amit nggih Bu nggih. Bokongi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah Yasin Tahlil Ittihadul Ummah Kelurahan Banyudono, Kecamatan Banyudono, rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit dumugi dalu menika kula panjenengan sami tansah pinaringan nikmat iman Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing masjid napa niki namine? Misnah Al Ihsan Dukuh Gisik Banyudono. Dalam kondisi saya sehat wal afiat. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah timah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah ala Yasin nyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan nikmat, pinaringan iman Islam istiqomah ajeg jejeg anggenipun ngrungkepi nindakaken perintah agami Islam. Bu pun ngantuk mbok wis kula pun ngantuk lho niki. Lah niki gandeng niki wau medal snack jane ya ngantuk Mas Wahid. Gandeng krungu krusek-krusek dadi makbyar. Dadi padiang. Nggih Bu nggih. Ngantuke ilang. Pramila kula nderek ndedonga masang gapura ning pinggir sumur.
Muga-muga warga Banyudana kula dongake panjang umur. Masang gapura no pinggir kali. Muga-muga warga Banyudana lancar panjang umur gampang anggone golek rezeki. Masang gapura no pinggir alas napa Bu? Kaduan Mas Wahid. Muga-muga warga Banyudana tak dongake utange padha. Allahumma. Nggih gadah utang Bu? Ada. Lho kok padha kula? Engkang baken kula panjenengan sedaya nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi pinaringan iman istiqomah pun angger panjenengan wiwit riyen runtut dumugi sakmenika ajeg jejeg istiqomah anggenipun ngibadah niku pun top pun jos top marko top nggih Bu nggih. Pramila leres niki wau jangkep majelis menika. Awal-awal dipun waosaken sholawat. Nggih to, Bu? Kula wau mergi mriku pun mireng sholawat tok. Ya Nabi salam alaika. Ngoten niku, Bu. Ketoke krungu-krungu nak mboten budhek kula. Wah, alhamdulillah. Mau keliru ternyata. Oh, berarti kula budhek Bu nak keliru. Mau sholawat nomor kali niki wau majelis menika maos Al-Qur'an dicuwelke surah Yasin, Falak, Binas nggih to Bu. Lajeng malih niki wau ndongaaken dhateng para arwah leluhur lumantar wasilah maos tahlil. Alhamdulillah pun jangkep dipun sempurnaaken nggih menika tausiah agami. Alhamdulillah estu pengaosan majelis-majelis menika estu fa insyaallah Allah nurunaken malaikat tumurun dhateng majelis menika sami nyengkuyung ndongaaken dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Nak dongane malaikat Bu, fa insyaallah diijabahi amarga ora nganggo syarat. Ning nak donga lantaran menungso wis diopahi mawon sok-sok ijek kokean sambat apa yo isine kresekmu menengo dibuka roti. Namu kok rotine gede? Nggon aku cilik tur gepeng. Saja iki mau ke planet bocah. Wis diopahi tesih maido. Niku nak menungso. Tapi kalau Allah malaikat mboten nganggo opah-opah. Mereka dipun dawapen Gusti Allah supados tumurun dhateng majelis-majelis zikir. Majelis-majelis taklim. Lah pramila kula panjenengan alhamdulillah kalau malam ini saged sareng-sareng tindak dateng Masjid Al Ihsan menika sareng-sareng tolabul ilmi. Sinaosa karo sembujur, karo selonjor, karo timpo, dilongkas kerang kula disetel kiwa setel tengen. Bar niku senjatane tokke PPO swing Facecare lengo gosok tak gawa apa ora aku mau ya. Wah mengke kula ngambil nggih Bu nggih. Kula ya nganggo senjata niku Bu. Reketake cah enom ya. Wah Bu siap lho kula siap dilempar nggih. Lengo gosok cap dragon nggih Bu. Wah wis niku petingan kula teng pundi-pundi lengo gosokan sik. Jebul ora enom ora tuwa, jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon. Angger wis umure 40 munggah jarene kuwi wis do sangu senjata.
Nak umur 40 medhok riyen sangune minyak wangi, parfum nggih to teng pundi-pundi. Nyande Mbak, apa to? Biasa nduk cah nom, wah. Mbake wangi angger liwat breng. Sedap. Tapi sing lewat jenengan breng. PPO. GPO. Fresh Care. Minyak pet, bar kerokan dikeroki ponakane. Senjatane pun benten. Pramila monggo dalu menika monggo kula suwun ngedalaken senjatanipun piyambak-piyambak. Supados tetep bakoh. Enten sing ngantuk, Bu? Lah sing teklak-tekul jenengan jongkrongke sekalian. Bendang tangi. Mosok pengajian lagi itu 15 menit wis do ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim, ibu-ibu, bapak-bapak, dalu menika kula badhe maparaken pangandikanipun seorang ulama kula pendet saking kitab Nasaihul Ibad karanganipun Imam Nawawi. Pangandikanipun Hatim Al-Ahsyam radhiyallahu anhu. Piyambakipun gadahi nasihat hal niki, Bu. Niki kudu ndang disengkake. Kudu napa, Bu? Ndang disengkake niku bahasa Indonesiane napa? Segera disegerakan. Setunggal menjamu tamu. Napa, Bu? Menjamu tamu. Nak ana tamu rawuh dugi daleme jenengan niku ndang enggal-enggal jenengan jamoni. Tok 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 kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Dibuka. Kula Bu Mas Wahid. Monggo pinara mriki monggo pinara. Oh nggih Bu matur nuwun. Monggo iki pinara lenggah mriki monggo. Langsung gaweke wedang. Jeruk karo jahe. Guti-guti hujahe. Monggo Mas Wahid dipun serabi. Oh nggih matur nuwun. Nggih matur nuwun nggih. Estu matur nuwun nggih. Sekedap kula icipane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah senajan adem ya ora apa-apa Mas Untung. Lah wong sing nyencem ya bar maghrib mau kok. Njuk anget to Mas Wahid. Nak kurang panas tapuken cangkemmu rak panas ngono. Setunggal napa Bu? Menjamu tamu. Dados panjenengan kok enten tamu. Delalan jenengan wau bar padu kalih keng garwa, apa karo putrane, apa karo anak mantune, seruang-seruang kan nate to jenengan seruang-seruing padu karo anak mantu ora patek beneran kalih putra, kalih garwa terus dumadakan ketekanan tamu nate mboten? Mboten. Oh nate. Lah ketika seperti itu jenengan tetap dengan ulat sing peteng jekaprut kaya silit pitik napa cahyane semringah tetep jengkerut lah nak jenengan sumringah berarti jenengan sampun mraktekaken perintahipun Hatim Al-Ahsyam menika. Dok nak kula dipencet bungen kula paringi bel tet lagi bar padu karo bojone apa karo anak jebret sik stop engko bersambung. Kula nuwun Pak nggih niki leres daleme Mas Wahid nggih enten dawuh napa monggo pinarak mlebet nggih badhe pados jampi alhamdulillah kula ngoten dengan wajah senyum nggih Bu nggih. Lah niku pertama lamun kula panjenengan ditekani tamu segera dijamu sambut dengan senyuman. Dengan apa, Bu? Senyuman. Senyum niku gampang napa angel, Pak? Gampil. Syaratnya gampang. Lambene
digeret 7 senti ke sanan, ke kanan dan ke kiri secara seimbang. Ampun siji tok. Nah siji tok karo mripate gedhe-gedhe. Lah niku bahaya niku. Lirik wae. Culak matamu. Ampun, harus senyum. Ditahan kurang lebih 7 detik. Pinten, Bu? 7 detik. Dadi jenengan senyum niku. Monggo sareng-sareng. 1 2 3. Masya Allah, sakmene kok do gendeng kabeh. Gampil toh, Bu? Ternyata menurut penelitian orang yang murah senyum itu memperpanjang umur. Napa, Bu? Memperpanjang umur. Nomor kalih menambah daya imun, daya tahan tubuh kula panjenengan awet sehat. Dados nak ibu-ibu pengen awet sehat, kudu murah senyum karo garwane, karo menungso sanese. Ngoten nggih, Bu nggih? Ning ya aja gur guyu terus. Engko kepathok wedhus ya guyane. Mbek. Mbek. Wah, jan. Kowe iki ngopo to, Bu? Saploke bar pengajian kok masjid Al Ihsan tekan ngomah goyang, guyu dhewe. Apa rada anget apa piye? Demek bathuk. Wah, ya bener. Obat entek. Senyum ya senyum tapi harus pakai aturan. Nggih, Bu nggih. Nomor setunggal menjamu tamu. Syukur bagi panjenengan didamelke unjukan. Nak enten snack ya diparingi nyamian snack. Syukur nak segone kathah wae bar mbeleh pitik napa mbeleh wedhus lah jenengan tawani anu Mas Wahid anu dahar nggih anu niki iwak wedhus nggih cocok lah ngoten niku panjenengan napa menjamu tamu niku sebab menjamu tamu niku tradisinipun tiyang Arab Bapak Ibu wong Arab mriku senengane menjamu tamu lah samenan semanten ugi tiyang Jawi wong desa, wong kono riyen nggak senengane menjamu tamu ta, Bu? Sasa ditawani anu madangna aku apa piye iki lho aku mau bar kelanjangan kangkung. Nak perlu ditawak-tawake. Nggih to, mula sunahipun Kanjeng Nabi nika enten hadis ketika kita memasak kapurih dikatai kuwahe. Ning ya aja kuah tok ya sak isine. Nggih to, aku nyoto kok yo nyotake duda soto ngreneng ampase. Ya kaya kolam renang mengko akhire. Lah menjamu tamu gampil mboten, Bu? Insyaallah gampil nggih, pun dipraktekke nggih. Nggih, nomor setunggal niku. Waduh, pun jam sedoso. Nomor kalih mengurus mayat atau jenazah. Napa, Bu? Mengurus mayat atau jenazah. Kok ndelalah panjenengan pikantuk kabar lelayu sederek sedulur tetanggi panjenengan ndang gage-gage jenazah menika ndang diurus. Kok meninggale enten dalem ya ndang dipastikan iki mati tenanan apa etok-etokan. Dipastikan diundangke bidan, diundangke orang yang berpengalaman babakan orang ini sudah benar-benar meninggal napa mboten. Sakbare niku ndang dilampahi sekawan hal. Napa nika? Dimandikan, dikafani, disolatkan, dikubur. Niku ndang dilampahi. Lho Mas Wahid ana sing nganggo nginep barang. Nggih, wong anu kematian niku ora nganggo antan-antan kok, Bu. Mula enten sing sedone enjing, enten sing sedone wayah dalu, enten sing sedone bar subuh. Nggih to, Bu? Mula sosok kula panjenengan mireng anggar bar subuhan nika mireng to. Innalillahi
wa inna ilaihi raji'un. Ngoten nika, mireng mboten? Sampun ketimbalan marak sowan ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun cempenipun Mas Wahid. Ora cempe kok diumumke. Umpaminipun. Lah niku menyegerakan mayat atau jenazah menika. Menawi menika sedane pagi kok bisa dikebumikan, seyogyanya sebelum 6 jam segera dikebumikan. Sebab badan wadak niki Bapak Ibu, jasad kula jenengan niki nak tesih sugeng niku tesih ketinggalan nyawa. Nyawa tesih kerasan. Niku ya ambune sekeco, nggih to? Mambu parfum, mambu minyak wangi, mambu PPO niki wau kula aturke. Baunya masih banyak orang yang mau mendekat. Tapi mangkeh ketika badan wadak raga niki pun ditinggal nyawa, kok sewengi ngono wae. Wis mboten wani ingkang badhe nyeraki bojone dhewe sing jarene sumpah setia sehidup semati, ora wani ngancani sewengi. Mesti njuk tulung njuk kanca tangga teparone. Nggih napa nggih? Ora cukup niku, malah diparingi tintir, diparingi kopi. Ngen kiwa tengene jenazah niku lho Bu. Mriki enten mboten tradisi ngoten niku. Ben napa coba? Supados napa? Mengurangi bau mayat. Mayat niku baune badhek, bangir. Mula kalau diinepke sewengi niku ben mengurangi bau. Aura yang ada dalam tubuh sang mayat ketika si mayat tadi terdiagnosa nggak ada penyakit tertentu ini kan mengeluarkan bau yang tidak sedap. Pramila leres jamak lumrahipun masyarakat mriki tiyang Jawa niku pinter-pinter cerdas. Mula diparingi kopi diwur-wurke sak kiwa tengenipun jenazah niku wow. Ora kok malah sapa to iki? Ora cetha tenan kopi kok diecer-ecer yang ngene. Mbok nggo gawe wedang, mboten to, Bu? Pasti dia tahu. Wah, aku gur ngilangi ambune badheke ben ilang. Ben keserap bau parfum kopi niku wow, bau kopi niku wow. Lah niku monggo ndang diurus dari pemandian. Carane mandi pun enten petugas itu niki ibu-ibu salah satunya anak jenazah putri yang memandikan putri jenazah kakung yang kakung ngoten to Bu. Pun nate nderek mengkafani to Bu? Mboten wani. Oh nderek berarti kendel enten sing wantun. Nggih. Gentosan kok Bu, wong mati niku gentosan. Sakniki kula panjenengan kersa memandikan, mengkafani, menyolatkan, mengubur, jeng ben titi wancinipun kula panjenengan nggih badhe dingoten keniku pramila kula panjenengan ampun ajrih. Ning sakniki kados-kados mboten takut to nggih. Lari-lari sakniki kan malah do nyerak. Nah zaman alitan kula niku ana wong mati ndep-depan Bu wedi. Ning sakniki malah dadi injan-injen. Dia malah wong tua melu, Mbah, atuh melu Mbah ngopo? Melu nang carian Mbah. Wis rasa. Malah dipenggak mbae. Tapi nggih mboten napa-napa jenenge lari ben ngertos melihat tata cara memandikan, tata cara mengkafani, tata cara mensolatkan, nanti sampai makam tata cara menguburkan. Ngoten niku kedah mangertos. Mula lajeng enten tata caranipun ngen mengubur niku. Memandikan, contoh orang yang memandikan ibu-ibu nak panjenengan memandikan jenazah, panjenengan dalam kondisi suci, ampun dalam kondisi junub, harus suci. Nomor kali harus menutup aurat panjenengan. Bapak-bapak nggih ngoten niku, prayoginipun ketika memandikan jenazah dalam kondisi suci, mboten berhadas besar. Ketika di makam duduk-duduk niku diusahakan harus tetap menutup aurat. Aurate bapak-bapak pusar sampai lutut.
Nak iso ya nganggo kathoke ya nganggo kathok di bawah lutut kok kathok bolong piye? Di bawah lutut kathok dawa. Kathok gojag-gajik ngeten niku lho, Bu. Lha kok iki nyontone kok malah diguyu. Minimal ya kathoke ngeten iki. Dadi kan tesih ketutupan dengkule, nggih to? Mbah iki apa kae gondal-gandul ngono. Lah niku harus menutup sebab itu enten adab tata kramanipun, tata napa? Tata kramanya. Lah niku nomor kalih mengurus mayat. Pun angger panjenengan sampun nglampahi sekawan niki wau memandikan, mengkafani, menyolatkan, mengubur ganjarane pun kados dene gunung Uhud. Ganjarane sak gunung tur emas. Napa Bu ganjarane? Sak gunung Uhud tur emas. Jenengan gadah emas mboten? Lah niku no bapak tole niku nggih emas to. Lah masin jenengan gelang kalung giwang dadi nggih mboten niki. Kula yakin angger ngenten iki dienggo kabeh. Apa nek kan nutuk terbang. Wah, wis tampil beda. Ya Nabi ngene. Apa nek sing nutuk icik-icik urung wayah muni wis ngene-ngene sik. Weh, gelange gedhi ngoten. Nah niku. Pramila ketika ada tetangga kita yang keseripan, diusahakan panjenengan derek mengurus nggih Bu nggih. Ya sesuai dengan keterampilan panjenengan. Nah kula biasane bagian gen mayite, ngewaki buntel, menyolati ngoten niku. Sing bagian memandikan pun enten petugas dhewe anu kono. Ayo Mas akhirnya dibuntel, dibungkus. Wah, nggo ngewaki pamudin ngoten niku. Ayo dipimpin salat. Oh nggih, nah itu. Pun nate salat jenazah, Bu? Salatnya ngagem ruku sujud mboten? Wah, napa nggih? Oh mboten. Alhamdulillah. Niku belajar niku, Bu. Belajar ngurus. Nomor 3. Ketergesa-gesaan ingkang sae nggih menika menikahkan anak perempuan yang sudah cukup umur, cukup usia ning ya wis duwe gandengan, duwe sirah. Ngoten niku sebab napa? Zaman sakniki niku bocah niku nek ora wis bendina gondang gandeng, wis duwe pacar, kok ora ndang dirabekke, mengkeh kekhawatiranipun saged LKMD lamar keri meteng dhisik. Ora mila kathah kasus-kasus dinikah merga sing putri wis kadung hamil. Nggih to? Enten mboten kasus ngoten niku. Kathah. Kampung asline nak nurut para alim ulama sing haluan keras mboten pareng menikah dalam kondisi hamil niku mboten pareng. Kudu ngenteni sak laire sik. Lah terus Mas Wahid, lagi engko anake bin sapa? Oh, bin sapa mbuh. Ora bin karo bapake sing ngetengi kuwi. Sebab dia di luar nikah. Asline ngoten niku, hukum asline. Ning gandeng niki hukume dadi luwes. Wis ra apa-apa dikawinke sisa. Ngoten niku, Bu. Ya itulah akhirnya hukum yang maunya lurus akhirnya dadi rada bengkong-bengkong. Karena kejadian seperti itu. Lah niku, mula monggo kagem putra-putri panjenengan. Enten ta segadah enten sing kegadah perawan mboten? Niku kula niki nggih jomblo lho niki. Lah segera panjenengan
nikahkan kalau sudah cukup umur. Ngoten nggih Bu nggih. Lah nih. Nomor sekawan. Membayar hutang. Napa Bu? Membayar hutang. Nembunge alus ndang wayah nyaur wangel nggih to. Lah niku mula kula panjenengan kok nggadahi hutang segera dipun sahur nak enten, nak ora ana ya semoyo. Ning ya aja semoyo terus ndak ditagih bang plecet semoyo terus. Ya harus segera dibayarkan. Niku segera dibayarkan sebab hutang niku ya mengke ditagih dugi benjang wonten akhirat. Mula kok angger-angger enten tiyang sedo niku MC-ne napa Pak Mudin mesti para sederek kula sedaya mbok menawi si fulan jenazah mayit almarhum almarhumah si fulan menika nggadahi sesambetan kagem panjenengan mbok ageng mbok alit monggo enggal matur dhateng para ahli warisipun. Ngoten niku ta Bu? Supados napa? Supados si mayit jenazah kalawa ketika menghadap Allah tetap dalam kondisi bebas dari tanggungan. Dalam kondisi napa? Bebas dari tanggungan. Niki kula contoke almarhumah bojo kula dhewe. Kula niku ya ndek utang Bu, utange ora gur bang klitik. Bang Jateng Bu kula. Utange ora gur sak yuta 2 yuta Bu. 150 juta. Pinten Bu? Karo belah. Nggih ta Bu? 150 iku pinten? Karo belah, dibelahi sapa? Tapi niku kula bagi 3 Bu. Pertama nggih tumbas perumahan pun lunas, kedua nggih tumbas perumahan pun lunas, ketiga nggih tumbas sawah. Ternyata yang ketiga niki angsurane kurang 3 sasi. Kula takok almarhum bojo kula kayaknya kula takok, "Dik, awake dhewe cek diutang pira?" Anu Mas. So April wis bot utange ngoten. Ya, cenak bot jerokke meneh aku. Sekolahke meneh Bu. Berarti sing sekolah niku ora gur bocah Bu. SK ya iso sekolah ora. Jan pinter tenan niku jan. Ndelala kersane ngalah garwa kula kapundhut, kula kelingan. Sendes sambetan enten bank 3 bulan. Akhirnya kula lunasi jebret. Lunasi SK dijiko. Pak niki pun lunas oh nggih pun mboten datang mboten. Alhamdulillah. Ngoten niku kedah napa? Disaur. Walaupun niku menurut asuransi wis disarutang asline. Menurut asuransi wis lunas dengan sendirinya nggih to. Tapi kula prinsip kula kita itu dari awal ikrarnya utang kok ya kudu kita sahur. Wah ngono berarti bange no Mas Isben. Seperti itu. Niku nak pemanggih kula, nak pemanggih jenengan alah dadak disaur to Mas, genawis kuwi genawis kok asuransi no dianggap lunas ban anu jenengan utang sing kathah ngoten. Lah ngoten niku. Napa Bu niki nomor sekawan napa? Bayar utang. Dieling-eling. Biasane ibu-ibu nak ndek utang mboten matur garwane. Nggih Pak nggih. Akhirnya garwane dadi sirahe ngelu. Dipikir ngetes, stres, ngerti-ngerti kok utange akeh mbok nggo apa to bune. Ya ono ya ini pura pundat-pundat. Pramila jenengan nak utang niku kudu harus tahu kedua belah pihak antara suami dan istri harus tahu ojo selintutan. Napa Bu? Selintutan. Ibu-ibu nggak selintutan? Bapak-bapak? Mboten. Nak bapak-bapak mboten. Nak bapak selintutan ini gur gajine ya Pak ya. Mula bapak-bapak nak ndek gaji ampun dipiyokke ibuke kabeh. Sebab rumuse nak kabeh dipiyokke
engko narike rada angel. Nggih Pak nggih. Dudutane angel anggere kecekel ibu-ibu niku. Kula tingali wajah-wajah iki dudutane angel. Bu, sithike Bu. Apa wis entek? Oh, nggo tuku rokok iki lho Bu, lambeku wis kecut. Nyo tak keleki gen tambah kecut. Lah niku. Sing penting niku gadah utang disaur. Ingkang terakhir, was jam 12. Bertaubat. Napa Bu? Bertobat. Kula panjenengan yakin menungso niku nggadahi al insanu mahalul khata' wan nisyan. Manusia itu pasti banyak salah dan lupa. Banyak lupa dan salah. Niku contone kula ki lalenan. Ya banyak salah juga, ya salah karo bojo kula, ya salah karo anak kula, ya salah karo orang tua kula. Akeh dosane. Mula segera kita bertobat. Nyuwun pangapura. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Hataya Rabbi zidni ilman nafi'a fiqni amalan sholihah. Kula panjenengan kedah ngatah-ngatahaken maos istighfar. Pun sing pendek angsal, sing dawa nggih angsal. Yang pendek astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Minimal panjenengan waos 3 kali setelah sholat. Sing rada dawa ya astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ingkang radi panjang malih astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ingkang panjang dhewe sayyidul istighfar. Lah niku jenengan waos. Ngoten niku. Ana donya aja padha enak-enak, ora suwe bakal dipikul pundak, mlebu kubur banjur ulese dibuka, ditinggal mungkur terus diida-ida. Kita Bu, ana donya aja padha enak-enak. Oh, ngertas-ngertas jenengan niku yuswa pinten Bu? Oh, swidak. Kanjeng Nabi seda yuswa pinten? Swidak 3. Nak jenengan swidak kirang pinten? Loh, al maut kematian niku tekane ora urut, dieling-eling. Mati niku ora urut. Ning nak kelahiran urut. Nggih napa nggih? Mbak Yune karo adine sing lahir dhisik Mbak Yune. Ning nak kembar sing lahir dhisik dianggap adi, sing lahir keri dianggap tua, dituwake jarene wong Jawa. Nggih to, Bu? Jarene ngiring, napa istilahnya napa? Ngiring ke adine. Niku kebudayaan orang Jawa. Tapi kalau aturan main umur logika ya sing lahir dhisik kuwi sing luwih tuwa, sing lahir keri tiba adi. Niku nak kelahiran niku pasti urut. Tapi kalau kematian mboten urut. Contohnya keluarga kula 4 sekawan. Kula, istri, 2 orang anak. Ternyata Allah menghendaki istri saya dulu yang meninggal. Riyen keluarga kula sebelum saya punya istri, ayah, ibu, saya dan adik. Yang meninggal ayah dulu. Setelah kula rabi, ibu meninggal.
Let setahun kula rabi, adikku bojo kula meninggal. Lho ngoten niku. Mboten urut. Pramila kula panjenengan harus waspada. Sebab perkara yang paling dekat dalam diri manusia nggih menika al maut, kematian. Itu perkara yang paling dekat teng pundi-pundi kula panjenengan niku digandeng kalih kematian, Bu. Mula mati niku ten pundi-pundi patut wayah jam pira pantes. Wayah bengi nggih pantes, wayah enjing pantes, wayah sore nggih pantes. Sing sedo sing mati bocah bayek ya pantes, anak-anak nggih pantes, remaja nggih pantes, tiang sepuh nggih pantes. Semua serba pantas. Itulah al maut, kematian. Pramila kula panjenengan Bapak Ibu jamaah majelis taklim, majelis yasin tahlil ittihadul ummah Banyudana, monggo sareng-sareng memperbaiki amal ibadah kangge sangu benjang wonten ing akhirat. Sangu mati dudu raja brana, dudu Tegal, dudu sawah amba. Sangune mati iman sampurna serta ngamal kang utama. Selamat Badar. Sholatullah. Monggo. Mullah ala yasin. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken kanthi sesora kanthi asesanti dipun tiraken Bu. Sehat tanpa obat, monggo. Sehat tanpa obat. Seger tanpa dokter. Seger tanpa dokter. Lemu tanpa jamu. Lemu tanpa jamu. Apal mboten? Dibaleni. Mengko tangi turu bapak digugah. Sehat tanpa obat. Hah? Apa? Ulangi. Sehat tanpa obat. Seger tanpa dokter. Lemu tanpa jamu. La haula wala quwata illa billahil alayyil azim. Cakap semanten ingkang saged kula aturaken mugi ndadosna manfaat kupat duduhe santen menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encek tawa roti. Wong urip pancene ya abot mula ayo becik sing ati-ati. Ngoten nggih Bu nggih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallah fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.